Tam, iki mengko sego rantamane diterke nang sawah ya, Le. Oh nggih, Bu. Menika dipun caosaken wonten saben pundi nggih? Ning sawah kulon kali kae ya, Le. Ning kono ana bapak karo sik tandur wong loro. Oh nggih, Bu. Ya wis, gek dicaoske bapak ning sawah. Mengko rantamane aja lali dikeleke nang cakruk ya. Banjur awakmu nyelukke bapak karo sing do tandur, aja lali disemanggake. Oh nggih, Bu. Nggih. Hati-hati ya, Le. Nggih. Hati-hati le ngepit. Menika badhe dipun tanemi menapa nggih, Pak? Iki arep tak tanduri pari. Mergane iki meh mangsa rendeng. Oh, Kang, iku wis lekas udan. Gabahku iki ana sing durung garing e. Lah, kalau wingi panenipun sampean pikantuk pinten, Kang? Panenku wingi oleh 7 kental. Nah, wiwit durung resike. Sawise dijereng lan disawur, bakale dadi 4 kental biasane. Wow, patah nggih, Kang? Ya lumayan niku, Kang. Pak D, menika daharan kalian unjukanipun. Monggo ngasur rumiyin. Oh iya. Nggih, dalah kono wae. Oh, nggih, Pak. Ayo, Kang. Pak tenang. Baik kuwi. Pak, menika sampun. Oh iya, Le. Matur nuwun ya. Nggih, Pak, kula badhe wangsul rumiyin nggih. Oh iya, sing hati-hati. Nggih, Pak. Yuk. Ayo, Kang, padha dahar sik. Oh, nggih, nggih. Nggih, Pak. Aduh. Nggih, matur nuwun. Damene saking panene sampean kala wingi tasih menapa mboten nggih, Kang? Bisa, Kang. Arep tak ngrupakan sapi napa? Nggih, Kang. Tapi kula bibar mana? Lah. Manak lanang napa wedok? Lanang, Kang. Oh iya, sesuk jigo wae guys. Oke ning teng sawah. Oh, nggih, nggih. Matur nuwun nggih, Kang. Oh nggih ya. Tama menika nerusaken kuliah wonten pundi to, Pak? Neng UNJ, jurusan Pendidikan Basa Jawa. Jane iki tak meneng kae pertanian ning ra gelem cae. Bola, apik kuwi Kang. Kamangka bocah saiki wis arang sing padha gelem uri-uri lan njagi kabudayan. Neng pengen kuwi sama kae ning pertanian ITB to. Ning yo piye meneh, ape bocah Wis ora apa-apa Kang nek wis tamane wis karep pengine neng kene wis diteruske wae. Kamangka mengko nak ana kasile. Oh, bener kuwi, Kang. Jojo ngarepmu lho, dileng-dileng. Bener. Cepet to. Ah, belum kok tak. Rumah lho kowe. Ah, mati, Pak. Mati to, wah. Iki to iki. Yo.
Lali nek kontak. Saya nunggu udah kena. Walah lo tama itu. Weh, Dikati ngaren ngetok. isih urip to? Lah, Wah yo isih to. Ora ora kira bakal rene. saya guys mundak kuliah is arang dolan nih. Wah yo sibuk ya kuliah itu tugasnya. Wah, penak-penak ini lho. Ya iya. Nganggur wae. Rasa kuliah, melu wong Kerja kerja Jawa. lah cukupe. Kerja entuk duit, wis tinggal nge-game. Lah saiki kowe nerusnya kuliah ning ndi, Tam? Aku saiki nang UNY. Kayak jupuk basa Jawa. Walah. Wah, berarti ya pinter no nek kon matur mau ngomong ngono. Wah yo urung isih Wah. sinau. Piye to mahasiswa ya. Yo sesuk rak yo iso. Alon-alon. Ngelek iki lho. Bibine elek. Jare kene arep ono pilihan ketua pemuda meneh kok. Oh. Nek krungu-krungu sik meh nyalon iki Mas Yoga karo Mas Bayu. Nah, aku jane yo pengen nyalon jadi ketua ngono. Sangar to. Lah kowe iki sapa? Loh, kene sik nggerake masjid, Jik. Wah, tenane. Tenan. Tenan kok piye aku wingi to. Diomongi ibuku jare kowe wingi ono wong adzan tok sengene. Dah. Yo kayak lupa tok. Caranya seru-seru. Lah itu wong adzan kok ora seru. Berbagi. Wong adzan kuwi go ngelingke ben kabeh padha ibadah. Ya sorry, coret tak balen iki. Wes kuwi, wes esuk misale ana acara aku yo melu, Mas yo kowe iki wis pas gawean tugas ning diselake dienggo serawung karo masyarakat ning desa kuwi. Wah anak aku yo sak isoku kan. Mergane yo ngerti dhewe to wong kuliah iki kan tugasnya. Tapi yo kedah diusahake. Heeh.